Mbak Lucy loh. Lucy, Lucy. Lu itu lubang si itu siapa saja. Jadi lubangnya bor. Rumah samu. Aku ki wis apik karo sampean ora usah jarah-jarah. Niki aku ora pengen tukaran karo kowe. Ndak, ndak, ndak. Rumah samu jenemu apa apik ngelok-ngelokne aku Lucy, Luli. Lucy, Lucy. Percil. Percil, percilnya pret kengam, percilnya cilik. Kowe ki barang ampret tur cilik. Tapi ora apa-apa lah dilebokne lubangnya siapa saja. Lakon ngartek. Mas Percil ben munggah pentas. Ya ngono. Iya, wis ndak suwen-suwen ya, ndak. Diaturake tembange sing penak ya. Disigrake suasanane. Aja nganti nglirwake pakaryan. Monggo, dados ya, Mas. Ya. Wah, hebat-hebat. Wilujeng dalu, Mas. Wilujeng dalu Pak Eko Prisdianto. Wah, dal bulur dalang kundang Tulungagung. Sik, gimana sing kliwatan urung tak waca kelah iki bene iki. Lah napa, Pak? Pak Marji Guru Bandung urung Pak Marji Guru Bandung urung tak wajo penggemar setia. Iya. Bapak Eko Prisdiantoro. Mas niki mau tembangin pirang lagu dadi. Wah, tigang tembang dados kok iso ya kolaborasi. Menika kolaborasi tiga lagu yang bisa di minimalis. Wah. Omah piye min. Aduh jebek bahasamu. Alhamdulillah wonten daleme Bapak Komariaji kalian Pak Uri utawa Uye. Iya. Ngapa kok malah kenal ya? Masuk. Mulane Pak Kamit anu Pak Uri menika Pak Komariaji menika lak dikongkon apa-apa mesti Pak anu lagi orang oh iya nah akhirnya terus Pak Karim itu Uye. Oh ngono. Dadi ngantep nih ngono. Ngantep nih. Kowe to ji iki. Iya kok rumah sakit. Ngawur. Bu Sumiarsih, Bos. Hajatane menika mantenan Mbak Nita kalian Mas Heri. Sing tak goleki niki lho Mas. Mboten usah digoleki wis ketemu. Asmane kemanten putri Mas. Kaya asmane kaya Cina ya. Nggih. Wan cincin. Wan cincin, wan kuwi siji, cincin kuwi melingkar. Ya. Dadi melingkar dadi siji melingkar dadi siji duweni rasa sing migunani tumrap bangsa. Ya cocok nek cocok. Aku ngene iki mbok jajal omong sing tenanan ngono. Eh, aku pengen ero Irene tak piye. Dat. Iki ndak usah omong ne opo-opo. Pak Eko. Aku ndingan transfer sampean to. Yuk matur suwun ya, Mas. Mboten nggih namung setunggal. Kok namine mboten Pak Eko Prisdianto namine Sri nu sinten, Pak? Sri bojo kula no. Bu Sri sinten? Bu Sri Rezeki. Sri Rezeki. Eh transfer sampean ning gene wong wedo. Walah, lah aku ora lah ngerti ngono berarti ora usah dadi dalang to, Bos, sampean. Lah nyapa? Lah Sri Rezeki, Sri iki ngarani. Wis ngarani. Ngarani pari. Oh iya. Rezeki rezekine teko parijane sampean tukang selep jeneng kaya. Niku nomor wong iki lek jeneng nomor rekening wis dijenengi sing wedok. Wong jan wis wong pasrah ngalah iki. Pasrah jujur-jujur e wong ya kaya Pak Eko. Lho, piye ngomong iki lho? Kowe iki ora percaya. Ini ora percaya dolan ning gone Pak Eko. Lho Pak Eko iki dono wewe karo tangga tanggane kanca kancane aku rono iki langlung-langlung cil. Masyaallah ora percaya. Noto gene Pak Eko iki loto mangan sumpah to sampe saiki. Apal aku ning kleru kuwi ngomong ngono kuwi kleru. Lho ora usah ngomongne bab perkara Pak Eko wong takok kuwi tok aku. Sing diomongni Bapak Uye sekeluarga iki awe dhewe kudu bisa nyawiji sawijining dina. Wah. Ayo tenang. Nek menurut jenengan pripun ini? Lek sing kersane manten niku saged langgeng, saged tentrem, ayem. Kula sing genah ngonceki napa sing diomone Mas Perdil, Pak. Wan cincin, wan. Dadi satu sing melingkar tiada lain adalah kasih sayang dan bentuk rasa cintane karo bojo. Kuwi Mas Perdil iki lek omong guyon-guyon, ning umpama di cermati tenan. Omongan iki omongan tuwek lho Perdil. Ngono lho. Tuwek. Aku wae ngunduh kok. Biasa apa ya? Maksudnya diunduh rezeki ini diserah nih neng wong yatim piatu lan ono anane. Iya mbak, amin ya. Kau di rumah sakit. Amin. Wah ini mau nunggu. Kau harus ngekai yatim piatu kok bawis rutin. Masa Allah Pak Eko, lah aku wong dodok-dodok neng omah. Gue sopo ya dodok-dodok neng omah. Aku langsung tak kei tak lungi Pak Eko. Tiga iya apa? Loh, tunggu toh. Goblokmu. Donga sik. Wong urip ning donya ku lho jare awakmu urip ning donya ora usah pamrih. Lho omonganmu omongan bener Pak Eko. Wong ning donya ki aja nganti kenal jenenge pamrih. Wong lek ning donya kenal jenenge pamrih bakal ciloko, neraka, jahanam sing. Oh, berarti ning donya ki ora pamrih. Ora usah pamrih. Ibarate awake dadi timbali karo Pak
Pak Uri. Pak Uri, Pak Uri, Pak Uri rasa terima kasih matur nuwun ora pamrih. Ora pamrih apa-apa, Tat. Oh, berarti awake dhewe yo pamrih ngene. Or, lho, gak nopo apa-apa berarti. Lho, lak bayaran iki kewajiban. Ya cok cengelmu kok malah. Maksudnya pamrih sing ora ngono kuwi lho, Pak Tat. Maksudnya umpamine awakmu ngene iki terus gelem ngeteri sinden terus pamrih apa kowe nyenengi sinden. Yo ora. Itu tidak diperbolehkan wonten dalilipun. Golek ning Google dhewe-dhewe. Ngel ngel aku ngunyan angel ya tak. Dimana kleru. Bener. Bener timbang niki lek kuwi urusane ustaz, urusane Pak Kyai. Lah lek kula niku urusane sing penting nuturi manten. Eh piye to? Ewon dene jenenge manten ki ben ora tukaran, ben tetep tanggung jawab siji mboko siji, aja nganti pegatan. Tegese pegatan ki pisah. Pisah itu. Dat gila. Ya muni to jekrek nek kancane sampe ambekan ora mung dipret ajarne kowe malah kaya wong bakul jamu ngono. Aku biyen bakul nuturi manten ki ora usah bingung-bingung, ora usah dawa-dawa. Sing penting sing enek ning kene apa to? Apa to? Kudu lah kok contone iki, iki contone. Iki lho, kembang to, kembang. Kembang. Manten kudu iso dadi kembang. Heeh. Kembang iki piye tegese, Mas? Mekar, sageta mekar. Dadi disirami tok, bendina disiram, atine sing lanang karo sing wedok disiram. Disiram ben padha ketok rukun, ketok semi. Lah, ana kembang melati. Melati. Melako sing ati-ati. Iya, bener, bener Pak Tet. Lah iya. Kembang mawar. Mawar. Mawar niki mawarna-warna. Dadi cinta iki mawarna-warna, Cil. Aja mikir rupa, aja mikir warna. Sing penting ati. Berarti mikir rupa, mikir dunya, mikir umur. Wah, akeh. Lek contone kaya garwane Mas Kuntet iki termasuk ayu apa ndak, Mas? Ayu, Bos. Hebat. Ayu ning ireng. Oh iya, iya. Ayu, ireng tapi tenan sumpah bos sampean delok rono tenan kaya areng lho bojone. Ireng ning ireng ning ayu. Ayu lah ora tau adus per sumpah. Lah tapi kak kelambenan. Lah tapi kan ora tau raup. Tapi lah katokan. Lah apa iya? Apa iya ngero iki? Aku ora ero lah, ora pernah tak inceng goblokmu lho kok rumah saku. Uang ki nuwun 1000 bos, ora usah ngomong neko-neko. Mau Mbak Nita kalih kula niku pun cedhak kunan. Mbak Nita. Mbak Nita niku manten nih. Mantene to. Manten nih. Lia ya cedak. Lia iki aku dek megawe ne Hong Kong awakmu yo narapidana Hong Kong. Yo ibuke. Dadi yo cedak no. Ero, bos. Lah aku ngerti yo ngene lak ngerti ngene. Ora masang tarif bos iki mesti becek aku iki yo. Jer, iki sembrono kuwi lho. Ora masang tarif aku adoh kok Banyuwangi. Ya lah wis to dianggap dulur lho Tet, wis to. Nyantai karo aku. Pak dadi karo dulur iki wis beda regamu. Lho beda no regane dulur karo kanca lah. Beda karo Pak Eko. Beda. Pak Eko iki dulur karo wong liya tetep padha. Lah aku ora. Iki lho Pak Eko. Niki lho seniman sing ngeten iki. Ya turun Mas. Lah saiki umpama ini, umpama dulur karo wong liya. Ibarate wong liya awakmu nimbali rene. Wong liya wong dagelan tok. Ndak-ndak pitu ning 8 no. Iya. Nek wong liya. Lah contone Pak Uri, Pak Uye iki ngaku dulur karo kamu. 15. Lah lah. Lek. Lho, nek kok dulur penak. Wer rumah saku karo meneh seniman sinwati aja ngomongne perkara finansial. Leres, siri-sirian sirian nek ngomongne brok duit. Leres, Pak Eko. Pak Eko paham. Pak Eko wong apian tenan tak omongi. Apa nek awake dhewe kene ndongakne karo mantan. Nadane dadat arep salat. Lah anu kate gendeng ngomong musik. Lah nyapu to. Iki salat sih. Lho, wis ora usah takon meneng ae. Musala. Musik musala. Masyaallah. Masyaallah. Ora jare aku ki ngene lho Kak. Nyapa to omong iki. Iya mek takok musik nopo gending Mas Kuntet. Musik mah ngono. Pak Eko. Oh tak mari dogol. Pun banter banter. Dogol gede dhuwur musala. Dogol iki jenenge geng. Geng. Sing sitok katong iki jenenge nggek. Iya, dadi dogol karo katong iki geng. Kurang ajar. Dagelan tas teko diliwati sapi teng. Kurang ajar. Jari kok apa empuk-empuk ini tiba-tiba telak lincung. Gol-gol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok cengenges-cengenges sih biar? Ya apa toh? Salam nih. Sak sirku toh bos. Ini sih. Lihat timbangannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pria. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senyum ya. Bareng ngono senyummu ini senyum ngenyak. Senyum ngenyak sopo. Buatan. Contohnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo gendeng. Beno ya kan? Iya beno. Ora gendeng apa oleh duit? Iya. Awake dhewe kudu diwangi gendeng ya bojong betina nampani duit ya ora isin. Isin. Iki ora awake dhewe tok sing gendeng. Iya. Esuk mulai wong bojo bacok iso istana.
dalang ya ngono ya gendeng. Ayo nyapa kok ngomong dalang gendeng. Lah nyapa toh sekono lah nyapa. He menungso padha ilingo yen ra eling tutu menungso tutu menungso. Iya Bas. Ora ya bener to, masyaallah. Tujuane Mas Kuntet iki ora ngono lho. Oh iya to. Ya diwolak-walik lho sih. Lah piye to, Dek? Ngomong to. Lah ya, he manungsa padha ilingo. Yen ra eling tutu manungsa, tutu manungsa. Bener lho, Tet. Diguyu lho. Lho, ya bene. Lah terus sapa? Lho, ya kewan to goblokmu lho. Berarti sing ora eling berarti kewan. Contone aku. Lah nyapa? Ini Mas. Oh berarti ngono ya. Oh ngilingne. Ngilingne wong-wong berarti lak raleng kowe berarti duduk menungso. Oh iya iya iya. Itu masuk kewan. Iya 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 lho. He menungso padha ilingo. Yen ra eling dudu menungso, dudu menungso. Urip ning donya aja sembrono. Mengko bakal nemoni siksa. Urip ning donya aja sembrono. Mengko bakal nemoni siksa. Siksane apa wae? Ya tergantung karo kelakuane yen ngapusi suwek cangkeme. Yen ngapusi suwek cangkeme. Yen ngapusi suwek cangkeme. Contone sapa? Dalange dhewe. Sorry. Iki conto. Iki conto. Kok iki conto kok ya pas aku to. Lah piye masa kancane dhewe? Wis conto lho kok sampean ora ngono kuwi lho Mas. Conto. Ngono iki jenenge kowe. Iki mbok kancane sore sing disepel dhisik. Dadi ning dhuwur iki ben tak natoni kancane. Lah nggih, kowe iki padha karo iki natoni Pak Eko. Aku ora natoni iki conto ta. Lah conto tapi dalange dhewe, ya aja mbok dalange dhewe. Lah kowe mosok Pak Uye? Lho, ya ora usah Pak Uye. Goblokmu lho. Oh, Pak Uye tuan rumah malah gak dikeki apa-apa kowe. Iya, contone aku dhewe. Lah ya ngono. Awakmu kan kewan. Iya, iya. Lah iya. Iya, aku percaya ya jan. Lah, wis diomong. Ali Pak Eko. Ayo, sorry Pak Eko. Waduh-waduh. Kosong-kosong. Pak Eko itu orang tahu ngapusi. Orang tahu ngapusi. Pak Eko itu jujur-jujurnya wong. Jujurnya wong lah. Pak Eko itu jujur nek turu, tenan. Iya, jujur maksudnya. Nun sewu Pak, buatan usah kali kula mawon. Mak buatan sekecoh. Nanggeng. Wong ini nggih tasik kathah lari-lari. Menapa malih ini lho. Nom-noman kaya ngene. Biyuh. Lagi lah rasa pada tanjak ini peraku lah. Merapin akali Pak Uye. Lho iki kok tadi sike kok. Iki tuwek bos. Orang perkara tuwek ndak ini sing penting payo rasanya toh. Yuh. Enak cah nom. Enak ini langsungan penak. Lagi leren ngekom banyu anget toh. Kue keleru. Ngomong kue ini keleru. Kue nyempelek ini karo wong tuwek. Enak cah nom ini mergo enak wong tuwek. Iya iya iya. Masya Allah sih. Kosong arani Mbak Lucy tuwek gitu loh mas aku. Keleru. Raketer. Wilu jeng dalu jeng Lucy. Iya bos. Keter-keter biu. Wilu jeng dalu mas Eko Bresdian. Anto. Wah, sarirane rada lemone ngene iki. Oh iya. Waduh. Ya rusak. Iya. Begitulah. Ben saya lagi libur ini tidak jogging jadi saya gemberot Mas Eko. Iya. Tapi saya sakit hati ditua-tuakan sama anak bangka. Ngopo ditua-tuakne? Maksudnya dia tidak tahu kalau ada berondong berdiri di sini. Yo. Kaya daerah ini ganteng-ganteng kok. Tapi milenial kayak gini. Iya orang milenial tapi milih sempal itu. Ya orang oleh. Sampean ki sak urunge ngelokne koncone sampean ngoco. Ngoco. Kok rupane wong kowe barang kuwi? Kowe kuwi lethat jangkrik padha ae. Jadi kuwi jadi awakmu awakmu kok. Rupa bodo buyu kayak tikus delengen. Rupane kayak sindan ku lho, wajahe sindan ayu. Karo meneh nggih ya mbok bodho gawe wedak pupuk. Ya iya. Lah umpama umpama enek ora enek tikus sing mangan pari sapa? Karo masaku kuwi enek tikus. Lek saiki jujur wae, ibu-ibu cewek-cewek lek bar mirsani Pak Eko karo ngene awakmu. Adoh bedane. Lah adoh piye kok kok jelantah tok lho. Sesuk niki wae sewengi pun ping pindho. Makane lek munggah panggung ki wedakan dhisik. Mas sik diam. Lah iki tumut-tumut aku ni mbak ora sayang karo kowe ngono ora sudi koyo ngene iki. Disayangi ora nek. Ngoco ngene iki disoting tok nek bulak rene. Ngerti ora? Ngoco. Diomongi mbak iki sing nurut. Kowe bareng kuwi ngono. Rupane wis ireng koyo budeng. Iki nyapa kowe iki? Turu. Makane to,
sewengi kaya golek duwe tae. Sik piye ngene yo ngasu. Gundet kepala papat wis. Baru mangsa kuwi. Yo ketutne sampean, Mbak. Kowe wis dianu wis matur nuwun Mbak. Pak Eko iku buka jantan. Aku kok ndak piye? Eh, aku kok ndak piye? Lho, sampean kepala lima ora oleh. Lah golekne kebol Pak Eko lak gelem. Lah bocah loro bedo nanu aku kok ndak ya. Lah sampean saleh dalang. Jenengan nggih pengen dipun tutul-tutul. Ngelokne aku lho. Nggih. Ya ora saya sampean sing nutul, sing nutul ya Pak Eko ning sampean. Kudu sampean sing nutul ning Pak Eko sing nutul sampean. Maste nutul ki tegese nutul ki njajal lho Pak. Pak Eko kan gampang jajal. Oh, ditutul HP-ne. Ya, ditutul HP-ne di WhatsApp. Ya. Apa mau wedok ki dadi bahan jajal-jajalan? Ngene lho, ya lek gelem. Ngono kuwi omong ya ora bener. Maste ki ngene lho, maste wah jangkrik omong karo angel men to. Ngene lho. Maste ngene lho, awakmu ki jalu. Maksude ki aku nutul Pak Eko. Eh, piye to? Sing nutul iki kuwi, kowe garek keri-keriane to. Aku iki. Apa nih ditutul? Sampeyan iki mapano terus ditutul Pak Eko. Nah, lho iki piye? Goblok kuwi lho rumah saku. Ngene lho, eh kanis bodoh duwe HP dadi WA-WA-anan. Lah, HP. Kelok Pak Eko, Pak Eko. WA aku lebokno WA-mu. Lah, Pak Eko koke. Wis to. Oh, berarti ku WA-WA-anan. WA aku ripone Pak Eko. Loh, Pak Eko sing lebokne WA-mu. Oh. Wis to, kok keri-keri. Wis. Sopan. Ngene lho, Mbak, maksudnya iya, sampean ku bukaan, kok dilebokne teke Pak Eko. Angel. Wong lak, iki lho Bos, wong lak ora tau nyekel HP api yo ngene iki. Sopo? Mbak Lucy. Mas. Lah iki notok 511 Mbak ku iki. Tuli lu tatatatat. Wong rumah aku wong mbok sing koyo aku ngene iki. Lah nggih ngoten Pak Eko. Napa nggih? Kaya awakmu lapo. Lho. Masalah teknologi luar biasa. Lho ngakui lho, nuwun sewu jenengan teng griya ta Pak Eko? Nggih. Lah kula satpam niku sakniki kok robot kok. Wah, wah. Satpam yang jenengan iki masalah. Ora nyuwet rum sirahmu. Ya ya satpam kok robot. Iya. Aku tak dure tak baca kenal ngerti tak. Kok kaya rupane gandeng-gandeng wong idune apa idune. Iki tenan. Lho, Percil niku terkenal. Lho, lah insinyur niki lho. Insinyur apa? Loh, makanya teng griyane iki robot sejantan. Insinyur pertanian bagian otomotif. Robot. Eh tak mau celok-celok wong insinyur pertanian kok yang ngurusi robot ki yo rene. Wah, wah. Lah doser. Iki nanggo robot ya. Ora apa oleh alat pertanian. Lah kuwi robot wong. Lah, lah sampean ra tau ro nggonku. Sampean dolanane ning nggonku to, Mbak. Sampean ape tuku apa lho, paling basan nutul tul lho metu. Apa? Umpamane njal, umpamane apa? Umpamane sampean wedange apa biasane lak isuk? Wedang kopi. Kopi, kopi nggih gula apa ora? Gulane titik. Lah, lak kuwi gen aku 70. Lho, enek regane Bos nggonku. Langsung pencet to langsung. Pencet tus. Nggonku enek lho ngarepi toko sore akeh kok aku. Lho, tenan lho, tapi wong ki nuwun 1000. Carane piye bodho sampean anu apa ki corot panganan utawa jajan kue entek piro Bos? Boten ndek iki. 500. Biayane to? Heeh, ya 500-an. Masalah aku 50.000 lho cukup gawe sesasi. Allah. Bodho kok mek ora gati 50.000 to. 50.000 tok tuku kerupuk kuwi lho dadi sesasi nggon. Lha ora percaya tak omong. Kowe iki nemen. Lho, kowe kenemenan. Mbokmene kowe, mbokmene kono nggih kene. Iki tamune. Aku teko kene. Aku bojone Mbak Lucy. Lah, koyo mungkin. Apa mungkin bojo kok ngono kuwi? Kene iki toples wae. Kowe kirekku. Iya ta Bos, dicontoni ta Bos. Dadi masyarakat iki ben roh. Eh, ngene iki lho carane irit. Aku toplese. Toplese lungguh kene, lungguh. Aku dayoe. Dayoe. Iya. Kowe dayoe. Eh, ayo rene toples meneng ae rumah aku. Toples ning ati. Ding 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 ding. Minal aidin lho Pak Iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa enak toples muni lho rumah aku. Toples iki menang. Gak meneng to? Meneng. Ya. Kok sing duwe malah kereng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah Dik Percet. Walah, masa ulah mino aidin wa faidin. Mohon lahir. Mohon maaf lahir dan batin ya, Dek. Hop. Aduh, nyapo aku rada dadi toples mau. Ini kono malah roh jamur. Ngajar. Piye? Bunda terus. Rumah ki mboten mah itu kepala papat lho Pak Eko. Mboten mah. Itu kepala papat. Eh, aja ngomongne kepala-kepala arep papat ke arep limo kek. Sing penting itu semangat tetap muda. Bener. Mbak Lucy lho. Lucy. Lucy. Lu itu lubang si itu siapa saja. Dadi lubangnya pon. Rumah samu. Aku ki
iki wis apik karo sampean ora usah jarah-jarah. Wow. Niki aku ora pengen tukaran karo kowe. Ndak, ndak, ndak. Masamu jenengmu apa apik eh ngelok-ngelokne aku Lusi Luli, Lusi Lusi, Percil. Percil, percil ki pret ngampret cil ki cilik. Kowe iki barang ngampret tur cilik. Tapi ora apa-apa lah dilebokne lubangnya siapa saja. Ngartekne jeneng ki sing apik, Lusi lubang siapa saja. Nek Lusi ki bener lubang. Ya. Si ki sil silaturahmi. Silaturahmi karo sopahe sampean iki tetep nyambung silaturahmi. Kun pet kun ki wis teko kesti pet ki bongko. Dadi wis arep teko ya ora apa mbok. Ora apa-apa mbak tak terima. Sing ngapi iki jeneng kula. Eko. Eh alah. Eh alah. Ya ko koproh. Ora tau adus. Rumah sakit ruwet enak ya ora nek kaya ngono ki tegese koproh ki ngilaki dosa-dosa niki ngilaki di sini. Oh iya iya. Ya ngono ta kok ya. Oke. Mangkane awake dhewe ki ndungakne karo kanca karo dulur karo bapak iya sing apik-apik. Ibarate aku ndungakne Mbak Lusi dhewe ki umur sing panjang anu umur sing barokah awakmu sil hidup yang bermanfaat. Pak Eko ya tak ndungakne umur sing panjang dadi wong sak donya mati kabeh Pak Eko urip dhewe. Lah sing nanggap sapa? Lha iya. Yes padha-padha ngono lho Dad. Urip iki sing padha-padha sing penting sing bisa barokah rezekine luweh-luweh. Iya, iki mang mantene sing mbok dongakne pro. Sampun. Sampun. Sampean durung enggak? Sampean diarep-arep mantene kat sore mau. Wes wes yo. Wes ning kamar wong loro, Mbak. Aku rum meluk nang kamar wong telu akhire. Nggih, selamat Mbak manten sinten asmane wau, Mbak? Mbak Nita. Mbak Nita, wau sakjane pengin foto kali Mbak-mbake sinden tapi sampun jumeneng mengke mawon. Gampil mangke wong saged mangke mantun iki kula foto nggih saged to. Biayanya selamat menempuh hidup baru. Bocah kok matre. Lah piye to ora biaya 150 ora iso foto. Semoga berbahagia menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Eh, amin. Ada spesial pada malam hari ini yang melihat kita lewat streaming. Siapa? Bocah ya lagi kangen mbek bojone. Masalah bakul martabak paling. Itu probo. Wah, alah. Ngene-ngene, Dik. Toh aku ngomongno karo anak bangka kae aku request lo lagu nopo ngono. Apa memori berkasih. Oh, memori berkasih. Lagi kangen sama suaminya yang di Inggris. Oh, di Inggris toh. Oh, jadi Pak RT ning Inggris. Iya. Masyaallah. Diaturi ning bang nopo niki, Bos? Meneng to sik tak totone dhisik. Mbak Pak Eko. Mbak Lusi kuwi lek ndak berduet, lek tembang ijen kuwi kurang manis. Ngaten nggih. Ya dadi harus berdua sampean kalau tau Mas Kuntet. Mas Kuntet. Piye leng garap Mbak Lusi? Lah lah pokoke nek digarap to bahasa meniki. Nggih, ya apa-apa. Nyapa to kowe kok karo aku selalu nyek. Tak jajan. Upama aku elek, upama aku lemu ya anggapen aku kayak langsing, aku ini kayak princess. Ya mripate kancane kok kon PC kok rumah aku genah lemu kon langsing kok. Niki lagune napa kula manut? Loh, Banyuwangen, Banyuwangen. Oh, Banyuwangen, Banyuwangen gampang, Bos. Banyuwangen musik napa niku? Ya di kolaborasi no. Kolaborasi antarane nuwun sewu gamelan kalih musik. Iya. Pendamelan kula Bos. Iya. Mambiat utawa nggih. Yang lainnya. Selindro Pak De. Iya. Wah. Ada berapa Pak? Dekat mau kan ngadep rono. Lah iya, ngadep rono kalau Mbak penontonnya kalau cerewet tuh. Cocok. Cuk. Sengira tukaran gak telat. Anu bercil iki. Sak Mbak iki arep nembang aja kaya ngono ngaji karo wong tuwa. Jadi nembang cak nembang ku dunia alon-alon aja nganti banter-banter kok banter-banter sopan ya sopan ya enak wong nembang ku meneng lho Mbak mungkin arepe nembang meneng ambil cak loro pake omong apa sae lho meneng ya omong ndak iso ning belas masa tapi opo-opo ki kudune awake dhewe sing sabar iya bener iya Mas contohnya Bapak Eko sabar-sabar eh Mbak sampe nembang nembas dagelan ilang apa Mbak? Kembangin apa Mbak? Wok! Loh, jengleng lagi, jengleng lo. Oh, jengleng nih. Alah, gampang. Mambiat! Hei! Cep! Anu, baik kok. Bujurnya burung anu. Kula isin ngeten iki lho, Pak. Saya itu kula isin. Iye, nyuwun sewu, Pak. Aku delok polahmu ning pentas kaya ngono kuwi isin, Cil. Mosok wong tok mbok ngenek-ngenek ini. Malah baleni nek ya toh jane nyapot ora percil sik teko lek kuwi ndak teko oh malah kaya dirambati tekek lho Mas jane lek karo aku iki nyapok kok beda men nek karo sindel-sindel iki saking sayange lho Mbak saking sayange iya dudu perempuan lho aku iki perempuan dudu banci iya iya ana ana kelembutan iya iya ngene iki lho Pak Eko aku gak seneng lho percilke kasar lho ambi aku jan mentelo tak ido nira
Ya tak pinter mas. Klomoh ya mending. Mambat mayun et mas. Taeko. Iya toke. Iki ndak kena digejengleng ngobet terus. Ancang-ancangnya lho orang gimana? Mereka ini ngapa kok ngugla-ngugla anakku? Lho orang tau ngugla aku lah, mobet-mobet mereka kena penting beliung lho mas aku. Maka nih, berilah contoh, berilah kelembutan pada seorang perempuan. Ya, monggo Mbak Yung ini lho. Ini lho. Tet, ini lho ya. Apa? Ini lho tak mau. Kayak tete. Iya, pas lho yuk. Suarane. Hei! Alon-alon yuk, tekan batik lakak dulu. Piye, Jen? Kowe nyapa? Penak ora? Yo menane jari kan yo biasa. Oh, ben keceng. Iya. Aku oleh ora? Yo oleh yo monggo. Kene kene. Iki kok prawe. Iki tiga gentenan to. Iki milik bersama. Baik, kula teko nang mboten. Piye? Omonganmu kok gak penak men kowe? Ora mesti jenggleng kan milik bersama, mesti plat kuning. Aku teko apa ora yo? Sik tak ukuri, Mbak. Aku jarene kok plat kuning. Teko gak? Plat kuning kuwi padha karo taksi. Nah. Terus? Maksudnya? Dadi sapa-sapa numpakno? Ora sampean iki berarti ibadah. Ibadah, Mbak. Dadi aku lek duwe umpama duwe mobil iku dienggo wong akeh. Heeh, dadi aku lek awen ibadah ya. Ibadah. Orang. Yo. Monggo Pak sedaya mang badhe kula ibadah. Eh. Gendeng. Nyapong kene urung kok. Gandeng bala. Keculur kan kok men. Ya piye nek aku ora teko kok. Mianga. Wis porong ta? Eh, urung, urung. Dat pesuwen. Kamu kok penak dat iso mbok wesot-wesot nene. Wah, kecil kan. Podo karo nganu sading lho Cil. Iya. Sagak PLN meneng ae. Cil, yo rada ngenek-enek lho. Iya. Kayak obat tapi. Kayak ngecat ae lho. Obat tapi. Gelak. Belah. Belambiangan. Belambiangan. Iya, wih ketularan manuhara. Iya, ketularan manuhara. Gak. Ya. Belambiangan. Loh, kok balik lo naik? Ojo takon jangan susah yang disongga. Kendangnya senengan. Tanah. Malah kalau mungkuk. Jangan nomad. Gumelaring. Taman Sari Nusanto.